Pamirsa pinanggih malih kalih kula Sela Oktarina, temtu mawon ing program kesayangan kita Pawartos Jawi. Kathah informasi menarik sampun dipun rangkum kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun Cariyos Kampung Mati Kulon Progo ingkang namung dipun panggeni dening setunggal keluargi. Mitos utawi fakta, dongeng utawi kasunyatan nyapu boten resik badhe kagungan garwa brewokan. Jelajah budaya ajang gantosan balang lumpur lebet tradisi popokan wonten Semarang. Pamirsa menika Pawartos Jawi. Pamirsa area padusunan limrahipun madeg saking kathah griya nggih, ingkang dipun panggeni dening kathah penduduk. Nanging menapa panjenengan nate mbayangaken setunggaling kampung ingkang namung dipun panggeni dening setunggal keluargi kemawon? Kepireng seh aneh nggih. Nanging kasunyatanipun saestu wonten loh ing Indonesia, kinten-kinten kados menapa nggih pagesangan wonten ing mriku. Salajengipun badhe kita rembak. Kejawi menika kita ugi kagungan informasi sanesipun ingkang boten kawan menarik. Indonesia wangsul malih rumaos bingah dening kaunggulan putra bangsa ingkang kasil nggayuh kalih medali wonten kejuaraan bergengsi tingkat Asia. Tinimbang sangsaya penasaran, lajeng kita pirsani kemawon sedaya pawartosipun. Nah, menika pawartosipun kagem panjenengan. Pamirsa, setunggaling perkampungan wonten Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta. Dipun tilaraken dening kathah pendudukipun ngantos dipun wastani dados Kampung Mati. Sakmenika perkampungan kasebat namung dipun panggeni dening setunggal keluarga ingkang gesang keisolir piyambakan. Sanadyan boten kagungan panggi, setunggal keluarga menika tetep nekat manggen wonten ing Kampung Mati ing satengahing wana. Rumiyenipun kampung menika dipun panggeni dening kathah warga, nanging sakmenika namung nirahaken setunggaling keluarga kemawon. Keluarga kasebat kagungan anggota sekawan tiyang. Inggih menika pasangan semah kala wau sarta putranipun kekalih. Piyambakipun dados tiyang pungkasan ingkang saking Kampung Mati lan sampun manggen wonten mrika wiwit sekawan likur warsa kepengker. Kagem pagesangan padintenan, keluarga menika namung ngandelaken sumber daya alam ingkang estu tasih kathah dipun panggihaken wonten ing perbukitan menoreh. Kados sumber toya resik, sayur mayur, woh-wohan ngantos kewan. Griya ingkang dipun panggeni piyambakipun kaetang saestu prasaja sanget. Perangan dindingipun kedamel saking kajeng lan joganipun tasih lemah. Nanging griya kasebat kapirsan cekap wiyar. Wonten ing sakupengipun kapirsan wit-witan lan kebon. Rumiyenipun griya warga ingkang sampun jengkal.
Pamirsa, Indonesia nggayuh kesuksesan kanthi pikantuk kalih medali lebet ajang Asia Pacific Bridge Federation (APBF) Youth Championship 2000 selangkung. Kejuaraan bergengsi menika kelajengaken wonten Ayutthaya, Thailand. Lan dipun dereki kalian para atlet muda bridge paling sae saking kawasan Asia Pasifik. Tim Indonesia piyambak kasil nggayuh setunggal medali emas ing kategori beregu Open Team U30 setunggal sarta ngasta wangsul setunggal medali perunggu saking nomor Open Pairs U30 setunggal. Keberhasilan menika inggih woeng amargi latihan ingkang intensif, kerja sami tim ingkang solid, saha sengkuyungan saking kathah pihak, kalebet Federasi Bridge Nasional lan para pelatih ingkang sampun bimbing kalian dedikasi ingkang inggil. Kanthi menika, tim Indonesia kagungan peluang kagem saged tampil wonten ajang donya. Inggih menika 19th World Bridge Youth Team Championship ingkang badhe dipun wontenaken ing Italia wekdal tanggal 11 ngantos 17 Juli samangke. Kadosipun Kampung Mati menika tepak kagem keluargi ingkang introvert nggih. Nanging bekjanipun menika piyambakipun tasih saged kiyat gesang wonten ing mrika senadyan tanpa kagungan tanggi. Lan ugi temtunipun pamirsa keunggulan ITM Indonesia wonten ajang Asia Pacific Bridge Federation Youth Championship kala wau prayogi dipun acungi jempol. Untungipun kerja akas piyambakipun sedaya ing sedangu menika nguwuhaken kasil ingkang sae. Menapa malih kaunggulan menika mbikak margi kagem tim kejuaraan donya hebat sanget lho nggih. Nah, kita tilaraken informasi kala wau pamirsa salajengipun kita badhe wangsul malih wonten ing segmen ingkang dipun rantos menika mitos utawi fakta. Dongeng utawi kasunyatan nggih. Rembagan mitos wonten ing segmen dinten menika mestinipun sampun boten arang dipun pidhangetaken. Utaminipun kagem kaum pawestri. Nah, tembungipun menawi panjenengan nyapunipun boten resik saged kagungan garo ingkang brewokan lho. Waduh, kok saged kados mekaten nggih? Yuk, lajeng kemawon pamirsa kita pirsani pawartosipun. Pamirsa, wonten setunggaling mitos unik ingkang cekap populer wonten tengah pagesangan masyarakat utaminipun kagem kaum putri. Inggih menika wonten anggepan bilih nyapu boten resik badhe pikantuk garwa ingkang brewokan. Mitos menika asring dipun ngendikaaken wiwit alit, dipun tuturaken saking tiyang sepuh dhateng para lare pawestrinipun wekdal ngrencangi reresik griya. Menawi dipun penggalih langkung lebet, mitos menika boten ramalan ingkang kedah dipun pitados mentah-mentah. Nanging sakwangsulipun menika saged kagungan manfaat minangka wujud piwucal watak. Langkung cara ingkang trep lan gampil dipun emut kala wau, para tiyang sepuh kagungan upaya mucal peputra piyambakipun babagan wigatosipun karesikan, kerapian lan tanggel jawab tumrap lingkungan sakupengan. Lebet tradisi Jawi, mitos kados menika kalebet ing guyon tuhon.
inggih menika petuah utawi kapitadosan ingkang dipun ugemi ngasta dampak tertentu bilih dipun langgar. Guyon Tuhon piyambak dados sarana maringaken seserepan bab tata krama ingkang dipun wungkus lebet wujud simbolik utawi metaforis. Pamirsa kasunyatanipun mekaten. Mitos menika saestu sengaja dipun damel dados wujud piwucal watak kagem putra supados tansah njagi keresikan lan ngerampungaken tanggel jawabipun kanthi tuntas. Nanging menawi saestu kagungan pacar brewo ugi kepareng nggih asal den bagus. Sasampunipun pamirsa pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.